Lah, Bro. Padu ya. Padu. Kok peteng ya? Lalu kayak nek lampune gitu lampune. Nah, katanya mau berangkat, Bro. keloteng. Kabeh sangat berpengaruh sampai gure ekonomi kabeh kira nek Spotify. Ki murah lur, kene Jogja 80.000. Enggak 88.000. Nong nyapo. Tak syuting lho we. Malah dedek-dedek karo aku. Bapak nempel ning lawang lho. Bas. Kita menunggu. Rek tak nyolot jujur ya. Kamu Wah, gak masalah. arep apa? Nyolot. Gak masalah ada dicekel karo sapa meneh ra. Nanti bayar. Mau pengen paspor nih. Ya. Ini Solo ya, Drek. Pakmu pengen numpak kilo. Ini Solo ya, Pak. Oh, Jakarta Pusat abang nah. Loh, basa ana makan apa nih? Ini numpak iki ora kuat apa, Pak? Boyo. Enggak sama Pak Simona. Enak ya, paspor ya. Coba nek cukup gede. Loh, mati, Mbak. Iki aku pinter. Dadi nek enek sing ngisore kemekan. Anu sensor. Sensor. Jenenge lampu pinter. Sensor. Gue pinter ya. Ada wong aku. Ana sensore. Smart lighting. Smart lighting. Smart lighting. Smart lighting. Pakai paspor kita. Paspor Mas. Sesuk lo kene Solo piro regane murah. Bar numpak kuwi dijan pakai KRL kok Jogja. Ya. KRL malah murah. Ana ngeri ning kene nyapa ya ora enak ya, Mbak ya. Dadi gak ya murah kok. Kene Jogja kono mak yes ngono ta. Kotane kurang gede. Sesuk lo KRL ki sing kele apa sing lungguhane lurus-lurus nang ketok kalau. Paspor sing ojo sing ekonomi. Mbak Sepur ki sing adoh pisan, Mbak Sepur cedhek. Pak, nek ning kene gak nek seperti larang Pak mending rono ning Medion iso gosur, regane 120 wis entuk kursi apik arep Jogja, Usur. arep Solo. Boso. Wis ndang ngabuburit ning Jogja lho. Gila ngono arep mulai neh. Jadi tuku tiketnya anu. Sesuk dadak tuku tikete. Lah mulai keretanya soalnya enak kan. Ya nek. Ya nek oh. Jogja Madiun. Enek benjang. Lho. Dilekno. Gak sanggo apa-apa ndang klambi sitok budal PP. Sarungan wes karo sarungan. Lah ya PP lho, Pak. Jogja kono ya. Lah ya budal isuk ya to. Rong jam setengah ya. Apa nih? Ya, Jogja sama Madiun sama kene 3 jam. Cepet dong. Nodap ngono tiwase gagekno anakmu. Dah ayo dah. Lah ngomong setengah pitu Mangan jam itu lho nek kok ngawang. Pakmu ambek glodoten. Pak sampe glodoten. Glodoten teri pindang. Gloloten ri pindang. Jam 7 ngono, jam 6 luwe piro ngono tak kira ki jam 6:30 jam 6 bak no. 59 iki jam 7 to. Jane tuku es sik ya. Makane kono enak es. Kuwi Joko Miriam nih. Kan apa tuku es? Bulia. Es bulia, Bu. Apa es bulia? Bulia kae. Aduh kuwi lho apa sel kelo. Kuwi lho omahe Mbak Ara, Mak. Endi? Kuwi. Omahe Mbak Ara kuwi. Ijo iki lho. Iya. Oh iya heeh. Maike malah iring-iring. Mas Pudin. Oh iya. Yo melu wae. Ya pikir gak ning kok ngarep pas e. Yo bak yo kene iki. Ki, Gak tuput. nanti to. Rono, Mbak. Iya kuwi. Ora ya kuwi kok. Iki yo aku ngerti Mas Pudin ning kono kok. Heeh. Ya iki cati jul iki omahe. Kok peteng dhuwur. Berarti wong ning kono ning lor. Ora enak. Oh, sing dhuwur ki dienggo Mbak Ara. Gak ro. Ngene lho Pak, apik Pak sing dhuwur ki ta.
memandang. Duri. Ini Mbak Yan kayak omah-omah klasik. Iya. Ngono. Jajan aku digendong loh Mas. Dia digendong yang geblak yang Awak geblak. awak. Dak awal. Oh, kuda-kudane rong entuk iso. Engko kecepet engko. Iki blorot kacokku to. Iya, iki wong. Kecepet engko ana wong kok yo bet ta dingeti apa to. Lah, Dra to, aku karo pakmu ki delok dhuwure sak mene. Ndi Ngono ndene karo wong luar ke bedu adoh pae. waduh. Dawur wong. Sedawur 2 meter jel ya. Kowe pira Mas dhuwurmu? Terus ditunggu loro. Satu loro. Lah karban apa dure saiki? Ya dhuwur kowe enak Put. Lah karban apa duren aku lho kan biyen. Lho gak karep malah duren aku. Nopi iki dhisik dhuwur buku. Dhuwur sapa? Jelep. Dhuwur sapa? Meh padha. Ki lur delan lur. Duren sapa? Coba. Dhuwur sapa Ya jungke sendal to, Loh. sendal jinjete. Lho sendal tepes kok ngene kok. Lah gonamu malah jinjet rada dhuwur ta. Dur adik. Nah. Lah aku sudah Ora dhuwur iki. cek. Iki rada dhuwur kene iki ya aspale. Masa Ya iya, aku kudu jejer ngene to, jejer iki lho. Dur adik, mak iki sak aku. masa Yo gak sih. Meh padha. padha nek aku karo putri iki padha dhuwure. Dur adik sithik, dur adik sithik. Gak, padha. Lah nek aku karo nopi? Duren mae. Masa Masa dur mae? iya pundak ketok delon ki. Alah nop nope kok mundak butel to nop. Mae gedu, sendalnya rada gede dur. Padahal aku lu yang Koyo ngene kok dhuwur ta? Nopi ini mengkarat. Aku lo iki lo ketok put. Ora, Nop pundak ki lho. Ja, put tenan. Kira pundak delon beda to? Wong ki iki ketok ya nek sama semakin pundak. lembut semakin mengkerat jadi ketarik medun ini. Yo ora. Iya malah kayak bal ya. Pak lepasine koyo tikus. Kenapa aku lo gilingan padahal biyen aku mbak Nopi pas SMA aku ngerti mbak Nopi dawur no terus Dhuwur apa dikuru jenenge? kae. Kuru awake iki apik ngono lho wae dawur ngono. Ayo lho lah kok saiki mah kok ngono to. Ya apa ya mak, ya ben ya mak ya ayem kok seneng kok. Iya, ora apa-apa. Aku kan wis Duwe dadi bojo, bojoku. ora apa-apa. Lah iku dulu kas bledos awakmu. Leh. Wong anu ngombe es. Loh, aku biyen jaman sik enom ya awakku cilik ra tau lemu. Aku ya wis Lemuku ki duwe anak putri. Dhisik duwe anak Nopi wi gak lemu awakku. Cilik. Awakku sak kowe terus ngono lho, Put. Tenan biyen. Aku sih puru gitu ya. Uru iki mah balung tok wi. Malemu. Lemune pakmu ya saiki iki kuwi. Aku ya saiki iki. Nek remendeng awakmu puru. yo canggih kaya wong cacingan Nek len. mlaku ngene ya umprung ngono. Kayak wireng Kayak pisan. demun. Urung pisan. Kaya demen. Demun kira mlaku ngene. Ngene ngene tok. Aja ngomong kowe anu mari kuat. Apa? Mlakune. Lah malah wong riban gitu ya. Tapi malah kelok nama. Ngene lho. Kek pemerintahan, Mas. Iya riban. Aku gak tau roh. Yo, kelo wonge koyo men kelo. Kuwi dhisik Kowe guru-gurune terus ning kelo yo pondok. sekele yo ngono kuwi. Kowe dhisik Masa, Mak? lho, Mas sekolahe. Pinter kuwi ning pondok, ora waya nyecep ilmu sing anu didalemi dhek ambisi. Kuat akhirnya. Iya kuwi asli kuwi. Lah nek Agung kan mlakune piye, Mas? Hah? Agung. Gongi sapa? Persis sama Pak Mulai derokno. Agung Catragan kan? Agung sapa to? Agung Catragan, omahe ngene kemping lho mudun. Oh, gak ero aku. Iki ya pedhot. Aneh saiki Mas opo ke Pak sing stres, Pak? Sapa? Ya baru teko etan kerja etan terus mulai anu. Lah iya Agung. Celukne Pak Pur Mas eh. Agung to. Pak Pur. Sing anyar ki lho sing mesti wong ning gone lelen to. Hendrik. Lah iya kuwi. Lah iya, Agung. Agung. Sagung. Nah, Terus 6 lho. kuat. 6 lho padahal. Iki pedhot kuwi. Baru meringi sana diceluk. Ngene to. Kuwi iso mari kuwi nek digoreng wong tuwek pinter ya kuwi. Serasi. Jadi memori otak iki anu
kadang aku di pikiran apa jangkauan apa. Tiketmu wis dianu kurang, Mbak? Gak, aku langsung boarding check in sama kene osan. Tapi aku sudah besok poso sudah. Hop. Sing waduh kae. Ora 35 iki. Kan 59. Ki mau lewat tok keretane. Kayak biyen ki lendreng pas kowe sing ngeterno kae lho, gitu to. Aku besarno ngawat nang jero lembur. Sudah 6. Uru aku. Malah. Oh iya. Engko Dhisik di 70. Aku malah bulet. Wis Itu kan 7-0. sesuk iki cek pentol. Sesuk pentol sik. Kok pesen Mbak Darmi omong. Soale nek gak pesen kok gak anu. Dia dobel maksud wong. Lah sini mati sini. Anu kan pintu sini. Apa? Cah. Nang kono bungkus kae. Bungkus Ing pintu. Yo ki etan iki to. Bungkus. Ada bungkus. Bar kae enak-enak to? Bar kae wis enak-enak. Jure kudu kuwi. Iya. Wis ning kono kuwi. Wis sering ning kono kuwi. Gak anu. Tukang parkir yo. Hah? Tukang parkir. Sing nyebrang-nyebrang nih. Wong gandu dhewe sing lagi iki cah opo ngono lho. Masa? Heeh. Kayak ternyata cak gandu tuh kayak ternyata nek kayak anyar, Mbak. Tapi gak dilebokne anu. Pas expose. Kayak sing story. Ini kadang ra krungu. Sing ngono iki wis Kuwi di anu wis terhipnotis karo Otaknya sudah wis ditutup. karo aurane wis cara wong wis terhipnotis kok lingkungan kok anune iki. Padha karo wong ngene. Wong bunuh diri to. Pisan gak lolos. Pepindo gak lolos gitu. Terakhir ya lolos. Ping 3 mesti lolos. Harganya apa? Yus niatis bunuh diri matine ndelale bunuh diri. Ngono kuwi wis otake wis sine ngono kuwi. Jadi carane diwingi-wingi wis kuwi ndang mati yo. Kentel kowe kok menak-menak ngono. Sine ngono kuwi. Lek suto lolok wis sik. Ngono kuwi enek jenenge lek suto lolok. Wah, wis tepek. bunuh diri ping pira wae. Ping 3. Pertama ki menek nongko to, Put. Towali nganggo derek to. Lek towali ning wit pang kae. Baru nyolot pange ceklek. Belum gak apa-apa akhirnya gak sudah mati iya lah kok pedak dino ngono neh ngewontelnya yudhawit nongko kuwi nek kula omahe karo omahe model kuwi lem nyalek ki kanu taline iki gak ning buri kene gak ning ngarep kelaran to yo tulung ditulungi karo mantune kuwi nyapa to Pak lho terakhir iki lho gak konangan wong mati jadi kono kuwi kentil wes wassalam Kurang kayak imane. gak ditare wong iki loro-loronen loro-loronen kuwi gak mari-mari lho cara wong nos Kesel. Frustasi. walah cara nuke gel loro kata mati-mati Ya kira lho bar mati ki penak apa piye? yo kagone dhewe yo kuwi ade laro Ya ngono wis gak duwe pikiran sehat. dicuci karo pano Makanya sering lihat vlognya Buning. Aku didelok vlognya Buning. Ning ki sapa? Buning kan wae. Ning sehat. kowe Iya. sering-sering delok ngono kuwi otakmu nek gak kuat kowe mari Apa? Buning ki apa jajal? apa Lah iya apa jajal? kok sing wong nambani ki to Ya. Ning sing tinampi. Tapi Iya. kadang yo gak dinalar ya. Ya wis ndek kelebihan ngono kok nulung. Lah mosok iso jipuk Lah kuwi cambuk malaikat. Ijo cambuk malaikate cambuke malaikat nang anu apa aku kae. yo gak patah percaya rek kuwi aku Aku ora yo antara percaya karo. wah dia mulai kafe mulai kafe karo pas Madurana kafe tapi iki ana arep kereta sing lewat. Ya sedek mau. 9 nih. Enggak mau 59. Dipastikan to sing ndi wis sepur sing ndi. Delok kana. kowe kok 10 menit kok lah iya kerine tak tumpakno tergandeng Karine koyo aku hangus we. Hangus sih lo iso diano. Ora iso. Soalnya kan terlambat jam. Yo telat jam gak iso. wes Kecuali nek saurunge 2 jam sebelumnya. Pak Sama Bapak Ibu. Oke. Dadah. Yo. Dah. Assalamualaikum. Salam. wes terus aku sih tak tutup Sudah apa delok kereta kok. Hah?
Ndelok kereta. Kereta senja telah tiba di depanku. Seakan Aku mbok kon dolan ning ndi dhewe aku wani ngene. Lah, Pak kan mbok kon dolan ning ndi dhewe aku wani. Orang ngongkon. Wong kok dulan ae. Dolan aku ki kaya Ora oleh dulan. Dhewe ora oleh. dolan dhewe to. Ndak rekreasi to? Kasih dan ora gede. Tutu. Wis ora apa iki. Dudus kene nopo kok banter men. Iya dadi ora lewat tok gimana. Yo lewat tok sih. Adene ngene nek adene jero iki gak krasa banter. Ya toh? Padahal bau banter. Padahal bau banter, tapi adene jero gak krasa banter. Iya. Gak kaya gula dicare kayaknya. Ah ya ngono ya ngeri ya. Makan dhek kan gak iso ngerem dadak terus nek meleset ning ngene iki barang ya ngeri ya. Ora iso sepuro merem dadak lho. Ya Lah, ya. rele ya cepat kabeh to. Baute merem dadak. Ungkat kabeh to. iya. Tak korene Deke, lo mobil. ngater nih. Pak ayo nendingku mesti ada kancane. Bondo ki ning ditingkon duwe bondo kok mulakno moto 1000. Kok ning dero. Terus nenek iki. Mancik ning kuwi to. Seneni aku luar sapami. Senene kok gede tak senenane. Apa to Pak ndelok sepur kok oleh ngono. Pedine nyolot iki kira aku. Yo. Saya bro dilungkas keretane Nopia gemoy teko bro. Ting-ting no kok yo ora teko cek lagi. Saya adong nuwe sik teko. Yo saratan no bisa. gerbong pira wonge? Nopia Gemoy di mana Nopia Gemoy? Di gerbong pira wonge Nopia Gemoy? Umur ki beneran. Dadah, ndi wonge? Mas coba bungok marah. Hah? Coba bungok marah. Di Nopia Gemoy, wong gerbong pira wonge ekonomi yo eksekutif paling kono di. Lah yo eksekutif nggo dhewe. Bayuh, maka semudan. Ki wong bodho anu ki, mudik iki. Biasane sing mudhun mun wong pira kena ditung kok iki mudhun kabeh. Iki ekonomi kabeh sing arep bro eksekutif biasane mur satu gerbong gak 2 gerbong tok. Ya, mantap dulu ya. Numpangnya saiki yo. Numpangnya saiki. mau piro tok lho.
Dule. Dek papasan. Di wong iki gemoy. Neng guri wonge apa tau eksekutif apa nge? Iya. Guri. Oh, dek gak mandek, Bro. Iya. Dilutok dek mandek. Guri dek wonge. Gebonge Singasangri. Singasari. Singasari. Kok Banyuwangi iki. So, lho ekonomi kabeh seperti ra gini. Pinopia gemoy. Gerbong guri dhewe ya. Ya guri dhewe. Lho ora gak guri dhewe ya. Inggoan iki. Wis bondo. Nah, iki lho ada eksekutif sak kerja gigi. Iso siji telu. Telu. Oh, papatan gerbong ya. Lha iki lho. Kopi ya gemoy. Dia mau ke rumah suaminya, Bro. Oke, Bro, terima kasih sudah menonton vlog ini. Pokoknya terus ditunggu vlog selanjutnya di Blotang Family. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki ban apa itu Kang mudik Minggu Jogja. Dah.